dibalekne ora gelem. Alah tuku manuk pisan mau entol ya akhirnya. Aku ora ngentol ya. Lah pisan tuku manuk pisan lho Pak Kri. Aku wis kantuk ngomong guyu bisa nyepelekne aku. Aku guyu ora kok lucu ora bae teko rego selawe lah aku gumun ngono lho. Rungokno ta dhisik. Ora kok guyu awakmu ora rego selawe Aku gak ngleget gak nesu. Iya, aku dhewe ora guyu awakmu. Masih lho. Lah kowe kok guyu lah mantep lah ngomong. Padahal nyepelekne ngomong. Pak Mon iki yo guyu, Pak Ero dhewe selawe nyang 400 Pak Kri. Aku yo gak bawa duit samono tak balekne ora gelem. Berarti awakmu lek ngelungi dhuwit wis digegemne awakmu ngono gak roh ngono to maksudku. Wis kata kok deloke tak balekne ya ra gelem. Kaya meksa ngono to maksudku.